peluru yang pertama adalah ilmu nafek. Ilmu nafek inggih punika ilmu sing mementingkan agama, ilmu sing iso nurun, iso bercahaya, sing iso takaruf ning Gusti Allah. Yang jelas ilmu nafek mementingkan agama daripada duniawiyah. Sampai ilmu nafek iso mengendalikan rekodayane setan, rekodayane ulama suh. Jadi ulama niku wonten kale podo-podo ulama pinter ngaji, ono sing ulama akhirat, ono sing ulama suh. Ulama suh niku ulama sing ilmune kanggu jah pangkat, ilmu sing batu loncatane kanggu mementingkan petengi dewi, pak luru pangkat dengan dalil-dalil agama. Lah nek sampean duwe ilmu nafe, ilmu manfaat, insya Allah orang tercegur nih pun babakan ngaten. Umpama dilalah dijaluki tulung, kon mandigani utawa kon melu-melu ndongake po wong pak mang pangkat, pak nyalon DPR, po lurah, po bupati, yo sekedar mendoakan orang dhewe malah melu ikut nimbrung mendidi opo-opo. Jadi intinya yo hanya mendoakan yang kuyung orang dhewe konek kuwi dadi malah dadi RT, malah dadi gayan orang yo cuma nulungi karena bolonin dhewe, kanconin dhewe, sedulurin dhewe, diwangi. Jadi tidak amrih sesuatu untuk sebuah jabatan, apalagi kejegur ning kono barang sing mal-mal seperti anak yatim dipangan, nganti apa barang sing infak dipangan boten, tapi ilmu nafek iso menepis daripada rekadaya setan sing tujuane onone pasange api indunya tapi akhirate jebol. Mulane ana bahasane wong kuno kae tembangan mocopat dandang guloke no donya jo gumampang ngono kae jo kepelut manuhara kang manis tentunya ki mata ulu ojo kepencut barang sing manis pasange yo tapi orang ono kae gini. Artinya apa? Harus mengikuti aturan syariat sakliyane di pasrahke ning Gusti Allah. Rizki pati jodoh kabeh sing atur Allah dhewe luru bonus sing akeh njaluk rahmate Gusti Allah. Inti daripada ingkang dipunintikake Pak Mab, ada pertanyaan? Badan.